Barabar lan rumukan tangga tepi swiri jare saking Bapak Haji Matori agi nemu pabagyan ya gue mantu putri libur Neng Siti Maria Ulfa saiki saking jumlahnya pun Bapak Haji Matori meskipun saiki hatimu pun akan sangat saudara tetangga tepi swiri meskipun oke oke pangan hati oke gawa-gawa pangan dan aku wala tadi harap metu saking alas bawa hari ayo bareng-bareng Bapak Matori desa rumput rujak woi sopok ae rendiang rendiang rumput pangan ae halo saiki ayo ngeki pangan woi si Haji Matori mas ini pun ada pangan ayo jenenganku Klono Dadi. Klono Dadi. Gua mertani. Lah ado-ado saking pundi lan saking gutur ngene jenengane sapa? Wawaken kenalaken karo aku. Oh iya. Aku kena dinarani utusane Bapak Ahmad Fauzi. Oh nggih. Saking tlatah Lumpit. Legio. Nggih. Ngaturake syarat sarana. Nggih, mau sing antarane yo nggih. Pekalan agar aduri menowo bakal rumah-rumah ke anak wadon bareng lawan ragin itu dua ono syarat sarana pekalan mulo aku tak munggah mlebu yo wis kose oleh munggah lan kuwi barang-barang sing ditinggal iku pangananku ngerti kowe jenengane Klono Dadi ning gunane bekal cara raya kena lah kena cara raya ning Lila nono aku lebu awet bendaraku utawa gustiku yang teratah lusamumu nali kotor cinta pungkur ngebun bunain jam dawasan tengkar putrane Bapak Haji Matori ini dinomis ketentuan ting ijab kobel esok mulo aku masrake bahan antara nih gue mau ya saya pari jinan durpari yang teratah bumi mertani alas gue mertani sekondang kaloko pengen ngerti ini nah ayo aku pengen ngerti si jenis ini sih dikomo manfaatnya apa lan gunanya apa ini pari pari ini gunanya disebar tentu kan gue murah api kabe kamu lagi sih dan negara oke yuk gue bok dewi sri ngomong apa nah ini sih
ayak arak yang kanggo. Kue kanggo ngiriki. Kue dedeke utawan ciperi ini berase. Ulone sing baratangi apa mana? Salah jebol iki sing bukusan. Bukusan. Bukusan padune lima. Kue kanggo gawe adang bokresi dari sini kanggo gawe tumpeng. Tumpeng memang. Monggo bapak ayo melebet. Nang kue panganan kudu ditinggal. Iki, iki. Apa iki? Ketutup iki. Kedang Raja Ambon. Kedang Raja Ambon. Nggih. Yen kalamun dalu lan wanitane dadi umah-umah lan dadi ratune wong saumah. Saumah nggih. Lah iki lemah sing bunder-bunder kaya ngene apa kowe? Kuwi wadah banyu lan wadah beras. Oh iya. Iki kan jadi duet tunggal, tolong dong, ya, cukup.